Wis iki ae ya men ya. Ngene iki wae ya Mbak Iya, Cak. heeh, Mak. Udang California. Lho, dirasani ngene iki lho. Oh, mantap ini. Sak selerane sing madang ya. Nah, iki lur, Bandung iki lak critane kate nang pasar. Esuk-esuk mbok menapa sik kuman iwak Iya, iki cek iso, Mak. Gak usah awan lagi. Koyokane iki sik jam 09.00 ta jam 10. Ora lur iki sik esuk lur. Kate golek iwak nang ngene kono lur, mbok ki ana iwak opo ngono lur sembarang sak-sake ya. Pingin anu semari dadi kan mani piti-pitian. Saiki tak golek iwak-iwakan ae. Ben seger, soalnya iwak kan renang terus dulu. Lah iya. Bendino adus ya. Iya. Cekno ketok iki gak garing lambene kan. Golek sing kumpul-kumpul. Ayo. Lah iki lho lur, ana iwak apa? Waduh, iwak apa iki, Mbak? Wow. Kok gede. Lagi komplit iki ya. Oh, wader, kembung, iwak masuk angin iki iwak wader. Ku wader iki wae lur, koyo iki lur. Kok koyo badar ya? Tapi wader iki. Derbang. Apa kok dijenengi derbang gegere abang jeneng. Alah. Oh, Mbak. Wis iki ae ya men ya. Ngene iki wae ya Mbak Iya, Cak. heeh, Mak. Dipepes wae nek iki Mak koyo Mak. Iki Mbak Cak ya. Iya. Ya wis sembarang wis ngene iki ambek digoreng barang ya kan nek tau ya. Gede-gede kok. Lho, gelek sing lemu-lemu kayak makmu ngene lho. Ah iya lho, rek sing gemel iku sing enak kok ya. Jan. Lho iki wis Bu iki gawakno iki gawakno. Hah, jan Kene, Mak, kene, Mak. Urip iki dadekno. Nah, iki Bu. Wis lur iku wae. Embo iku pirang kilo nang kok digoreng ambek dipepes ngono gak ya? 10 kilo, Mak. Jan. Ora yo. Kurang sithik ta, Bu? Loh, 10 kilo kurang. Amit. Nah. Lho isih kurang sedikit iki ora sedikit lho isih papat pundul. Alah, lho dimbuke. Nilane dimbuke. Lho, lah oleh mbuni yo sakmene ambane, Lur. Lho, nyanyi Mbak, matur suwun iki. Wah, lagi tangane kenang apa? Lho alah, lah kok tangane barang dikatutke. Kok mboten pun niku wae wis akeh. Udang California niku. Udang California. Iya, Bu. Yo iki pira, Mbak? 60. 60. Lho wis lur ngene wae wis aku wis ora tuku apa-apa meneh gek nang ayo Bali ya. Wis, nya Mbak. Matur suwun. Lah kok ana keting putih-putih apa? Ora. Wis engko ora mbadati. Buntel-buntel dadi ya, Mak ya. Matur suwun nggih. Gak tuku terong. Delek sing dawa-dawa ayo. Sik lur. Duh, terong kok sakmene gedhuwene. Lah iki ya kok sampean, Mak. Lho. Lah iya. Lemu-lemu. Teronge. Iki ya, lho ndi mang. Iki wae wis. Wis lur ngene iki wae. Teronge rasa uke-uke. Telu wae ya. Engko nggo nyambel sing gandengan sing gorengan yo. Mantap. Wis lur ya wis mari iki oleh terong oleh iwak. Wis saiki gak ayo Bali. Ora usah oleh rono rene kok ndak kepengin liyane. Ayo. Nggih kacamata sik lur ya. Lah iki lur wis tak cepakno kabeh iwak-iwake bareng maneh wis tak tandangi lho. Tak sisiki lho sing gede-gede iki engko digorengi. Sing mondok cilik-cilik iki dibungkus godhong wae men ra remek ya. Wis saiki bumbune bumbu brengkes Bandung iki biasa. Nggae brambang bawang, lombok cilik, lombok gede, kemiri, ketumbar, kunir laos, godhong jeruk. Ning ngomong-ngomong iki godhong jeruke lho entek, engko tak njukuk nang nggone tanggane. Mbak Iis duwe akeh godhong jeruk loro nek wite gede rimbun. Terus iki mang aku ngondo blustru. Blustru iki sing ora ngerti, iki sejenis koyo gambas ning beda bentuk. Nek gambas iki lak mlingir-mlingir ngene iki lho ya, koyo blimbing ngono kae. Ning nek iki ora alus, tapi segi rasa padha wae, ra ono bedane. Nek koyo pare ula kae ya padha wae dawa koyo ngene iki. Ning kacek rupane blirik-blirik ijo karo putih. Ngono kuwi dadine wong telu iki padha meh mirip rasane iki.
blustru, gambas utawa oyong, terus karo pari ula. Iki padha rasane ya. Terus iki jagane gawe sambel. Bandung iki kepengin nyambel terong barang. Mbok, lambe iki nyidam apa kok sembarang kate dimasak. Sambel terong lah nggodhog kenikir. Iki mah ramban yo nang nisor kono kae. Ya. Lah iki kok lur iki tambahane ana tomat mentah lho. Eman to nek ora dikatutke wae. Kok ana blimbing barang iki? Yo no iki mang blimbing wolo. Ngene lho lur. Dadine kok bumbune iki kok aku ki jujur wae lur, iki masih aku nang omah aku ora ngulek. Arep tak blender. Poso-poso lur ngongklong nek ngulek bumbu. Lah mbok ae sak mbanake ron katene diulek. Ya semper pan pundake iki. Ngene ae iki tak rajangane sik, engko terus bumbune tak lembutne ae ya. Blimbing wolo dirajangi ngene iki lur lho. Seger nek ana blimbing wolo niki lur, ana rasa kecut-kecute ngono ku gak ya men ya. Nek tomat kok gak enak. Tomat iki gak enak. Iki kurang enak sajane men. Apa? Godhong brambang. Ora ono munggo ono. Wah, enak iki. Tapi pokoknya ana blimbing wolo ning ngene iki lur, mantap. Dadine iki apa ya ana rasa kecut-kecut pedes seger ngono iki lho. Dadine enak. Ora ana godhong brambange ya wis lah. Engko gege rajang-rajangi godhong-godhong gedang ta ya apa ngono. Brengkes kurang kecut kurang seger ngono lho. Iya anjene men. Pokoknya nek brengkesan utawa pepes, nek orang ngrasa kecut iku ora seger, kurang nampol nang lambe iki. Kecut pedes wah, mantap. Jos iku masih ora nganggo dudo kae enak. Nglatho to, iwake dipiyak-biyak, tuwemplek nang sego. Wis gak bayangno sik. Wis si awan. Wis lho iki mau tak lembutno ya. Saiki blimbing wolo, tomat mentah, tomat abang campur dadi siji. Koyokan iki seweger men, sajake dike buka iki men. Campur ngene iki. Wis iwake didekek ngene iki lur, kok dicampur ambek bumbune, cek merasuk. Wis kita punteli sik. Wis ya lur, iki tak bungkusane dhisik ngene lho. Lho. Iki bumbune aja lali, nek gak ono ngene iki ditemploki ngene iki. Sajak iki enak tenan iki rek. Terus digulung. Aku iki gak seneng ya lho nek dikeki kemangi. Nek sampean arep kei kemangi ya sampean kei kemangi gak apa-apa. Selera. Ngono iku, wong masak iki selera kok lur. Engko nek wong masak dipaksakan tidak selera, ya ora kepangan panganane kok yo. Tapi nek bothok lur, aku seneng nek dikei kemangi. Kan dani kemangi iku lur, model iki gak semua panganan iku njuk kei kemangi ku enak nek menurut aku sih. Soalnya kan ngono iku selerae masing-masing. Tapi nek koyo bothok dikei kemangi aku seneng. Terus koyo jangan bening kei kemangi aku seneng. Tapi nek mangut lele opo aku nek dikei kemangi aku ora doyan. Sampeyan percaya? Hah? Kok tambah ambune luwir? Koyo ambune ki, koyo enek ngono. Masih apa jenenge koyo rica-rica. Rica-rica iki kudune cen ono kemangine, tapi aku lek dikek kemangi ora arep. Sampeyan tak kandhani, embuh. Wis lho iki mang oleh bungkus iwake wis mari ya. Wis sak cukup-cukupe bumbu iku mang wis oke nek digawe buka wis cukup ya. Ya kita dadan kene dhisik dienggo ngukus. Ning ngene mang dungaran ya blarak iki mang kok renyah temenan. Diobong langsung kobong. Ora Ora mlempem. Biasane ku dadak leren mulat-mulet. Wis lho iki pancine wis kebul-kebul kaya ngene. Saiki iwake waya dilebokno lho. Dilebokno ngene lur, kabeh tak kukus-kukusanku iki nang ngene pawon alas.
Wis ra njupuk udian. Wis ngene iki ditutup, mari ngono dipindah nang bolongan sebelahe. Sesene digeng goreng iwak ya. Wis lor, iki minyake wis mongah-mongah. Saiki karek dijegurno iwake. Lho, ngene ae lho, Lur. Engko lak ya wis enak lho buka. Iwak wader iki gurih ya. Gurih nek wader iki. Lho. Wis garing lur. Lho. Meringin. Ngene lho, meringin. Gol apa? Golden Golden brown. Lho, wis tak kandhani kok. Terakhir karek goleng sampean goreng sambel kemirine. Iki kemirine dilebokno, brambang bawange dilebokno. Wis lho iki tak rajangane ngene iki bendoyo ya, dawa-dawa ae. Mari tak umbane, wis mari lho karek ngenteni buka ya engko. Engko nyambel engko ae nek katene adzan. Alhamdulillah lor, iki wis mari kabeh lho. Karek mbakar terong iki lho. Kan bakar terong iki ora perlu digeneni lur, kan iki mang mari masak, marong dienggo bakar. Dadine ora ngantek gosong sing ngantek porong iki ora. Saiki ayo dintas bothokane ya brengkesane lho. Luh, sembujung sakmene dawa-dawane rek. Wis lho iki tak sambel dhisik, tak uleke. Enak kok mari iki wis magrib lho iki wis. Kurang 5 menit. Kurang 7 menit tak Mas? 7 menit. Wis iki ya wis lembut lho, koyo ngene lho rek lho. Nek wis koyo ngene iki mang baru saiki disoki santen. Iki santene wis mateng ya. Santene iki mang panas. Lho, disokno ngene iki. Kentel wae ya. Sik. Nah, kok sik kurang ditambahi maneh. Wis saiki karek teronge dijejer. Terus dipenyet ngene iki. Oh, mantap iki. Mantap, jek lali iki ndok asin kenek, ndok godhog kenek, tempe godhog kenek, tempe goreng kenek sak selerane sing madang ya. Wis. Ngenteni mandan maghrib. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma lakasumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah lur iki wis magrib. Wayahe Bandung ngombe nodem dhisik lur. Biasa sadurunge mangan kurang setengah jam Bandung iki mesti ngombe nodem dhisik supaya nenek mangan sembarang dinge iku gak tir-tir ngono lho ya. Tir-tire iku ta lur. Wedine Bandung iki gula darane iki munggah. Mangkane Bandung iki selalu sedia nodem. Iki soalnya nodem iki lur, iki sing menyetabilkan gula darane Bandung wis tanpa ketir-ketir. Tanpa ngeluh, tanpa mumet, tanpa lemes. Pokoknya aman lur. Nodem iki herbal tapi hebat. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wis lur iki Mang Bandung kan ceritane wis batalno poso ngombe nodem kae mau. Lah iki Mang Akung ya wis ngombe es buah, Mas Bam ya iya lho. Iki engko sing kepengin ero carane gawe es kaya rumput apa iki Mang? Kaya es sarang walet. Iki engko didelok nang kontene Mbak Ija ya lur ya. Nah saiki ayo madang ae langsung. Iki Bandung iki malah goreng iwak wader lho kok. Koyo iwak terbang ya. Loh, iwak wader lek wis digoreng koyo iwak belanak ya Oh iya. Akung, sak pira, Kung? Ngono wae. Sakmene wae. Sampe njaluk sing garing apa pepesan, Kung? Pepesan. Pepesan. Iki lho, Lur, iki pepesane wader. Ayo dibuka. Nyepit godhonge. Loh. Iya. Enak tenan iki, terus dikeki bendoyone iki, aku iki ben gak kesereten. Loh.
Ndoyo bustru kae mau lho, Lur. Sambel terong gak, Kong? Ya. Iki sambel terong Lur. Oh. Iki kenikire mau. Campur ngene iki aku senengane kok. Vitamin ya. Iya, nyokong. Wis, Kong. Monggo Lur. Anung, Lur. Oke. Ngene iki lho rek, ya apa enake. Kenikir. Iwak asin. Iwak wader. Tuh, wis monggo Lur. Enak Lur. Mantap, Rek. Lur. Nak yo, seweger. Super banget. Kan dikira ya empuk kok. Pokoknya tak godhog sampe meloso ya, Kung. Sambelnya ya mantap, Mak. Ini lho, Lur, entar. Enak, Mak. Lho. Ayo enak seweger kok. Sugar pedes kecute mantap. Pol. Anjane enak Lur ana blimbing bolo iki sowek tenan. Mantap. Ayo mbok, Kong. Empuk banget. Boleh kurang dodon juga nih, Kong. Enggak embut ah. Marek. Enak. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis wareg kabeh Lur, iki mangket trimo yo. Seger ya, Kong yo. Nah, wis ngono ki wae ya Lur ya, wis cukup sakmene iki wae videone Bandung Dulur, donga dinonga wae. Tak dongakno dulurku nang ndi wae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan adab lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Glembosi Lur wareg.